Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi engkang sing ulang tahun diparingi tansah sehat, panjang umur, murah rezeki. Dilindungi Allah Subhanahu wa taala dunia lan akhirat. Amin. Happy birthday. Urung mateng iki. Urung mateng iki. Bikin kejutan. Ya yo. Aduh, kameramennya telat ini. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi engkang sing ulang tahun diparingi tansah sehat, panjang umur, murah rezeki. Dilindungi Allah Subhanahu wa taala dunia lan akhirat. Amin. Happy birthday. Yuning. Ganggu panganan dor madang to. Mangga mam. Kecape iki dhewe. Dengan dhewe iki sause kuwi. Kok nganu men ya? Hei Mas Apep. Makan dulu, cerot-cerot dulu. Dicerot-cerot dulu. Ojo kakek. Jangan banyak-banyak. Hah? Yo pedes sambel ora pedes ndak aku seneni. Oke. Iki ngene ayam guringe. Engko mapan meneh imbone. Sego. Mie ayam nganggo ngandung sego. Tapi nganggo mie ayam ta? Hah? Ma meme aja dikek ayam meme. Aduh ora ana. Mbak ndak nganggo kok. Eh juga ayam enggak. Ana. Tiup. Awas guys, menang-menang gundung mengisor guys.
malah isiden guys. Guys, aku siaran langsung. Oh, siaran langsung tuh guys. Yes. Eh, lama emas siaran siaran langsung. HP ini ngejam dewi ya. Ket mau awan loh. Segone Mas Mui. Lagi aku tak lagi tak. Doa mana? Doa. Ini juga Mas Dian. Nanti. Nanti korang gue telepon. Aku wes mampu panganan kue wes warek. Kok aku ada di sana? Oh, kemarin saya makan mie ayam. Eh, soto ya, Pak? Imbo, eh, dalam mie gusti, iki ana sing ketinggalan. Apa? Sambil kecap endi? Oh, ndak ada. Lagi mangan. Mangane karo iki piye? Ini sama ini. Masya Allah ya gak cocok tanggal sambil kecap sih. Ya, guys. Ya. Iki, guys. Nama zaman harus main teman. Media yang kau rasa rasa jual Pak Ahmad tak bermain orang kan goreng nang iwak iwak je asa tak goreng. Aku permangan itu kok. Kuwi to. Lah ya urung ditugeli sing duwe jek madang. Lah ya bukan mukul dhewe. Ayam iki lanjut ngene ayam jo. Nyokes nyokes. Lah kok wis ana pusune to, Mas. Nah, wis karepe dhewe tuku. Angger line kok duaan dhisik.